Samane sekali-kali nak nyelok aku ganti intonasi no gak iso to Dik Mintul. Kecuali aku bablas rono sama celok pekne. Ya wis sik pantes aku lo minggok rene. Kok ada yang beda ya? Mosok Surono mang rong ngopi. Sampe ini jane nyapa to Pakno? Tak sawang ket mengpani kok lesu heram. Tak gaene kopi ya. Mbok yo dipasni sik to Dik Mintul. Apa to Pakno? Bubuke iki lho. Biyu, ngapa ora dicawuk ni wedi kono ae. Nyapone iki. Pakno. Komporku gak kena i. Beh, kene rene tujuane golek hiburan timbang nang mah pusing malah diweni penggawean. Ra kena piye tadi Mindul? Ya mbuh Pakno. Engko gek gasen tek. Yo gak mungkin tong ndek ini lo tas tuku. Yo wis, jajal sampean mikir. Bumi gonjang ganjing langit klap klap katon. Ulir ginjangnya ngalir sama jani Pak Nol piye toh. Kon benak di kompor malah dalang. Klap barang katun kemoyak balik. Piye toki kok malah njuget i? Sampeyan dhewe ya ngono lho Pakno. Kon benak nek komporok malah dalang lho. Seniman sejati yo wis ngene iki Dik Mintul. Krungu swara mak kelodak langsung otomatis cangkeme gerak dhewe terus gendeng kuwi mangono lho. Lah terus komporku kuwi lho piye Pakno? Wis kenek purung. Oh iya ya Dik Mintul, sampai lali aku. Wendek. Hah? Lah wong koyo ngene lho Dik Mintul, maksud dibenerne sampe dobel ya ora ngarah kenek. Lah nyapa to Pakno? Lah wong silite kerowok koyo ngene lho. Lho dron. Masalah. Kok iso koyo ngono kenek opo Pakno?
Ya jelas dikerikiti tikus to Dik Mintul. Mangkane to nak ndelet tabung gas aja ning ngisor, diseleh dhuwur ben aman ngono lho. Walah. Ini ki malah gak sido gawe ini sampean kopi no Pakno. Wis gak ngopi ra apa-apa banyu putih Dik Mintul. Aduh. Ndelalah go godhog banyu pisan nih Pakno aku. Masa nakik ning warung terus penggane nyapo jane. Wis banyu entah ra apa-apa Dik Mintul. Sing penting telaku iso teles wis. Oh iya Pakno, aku mang lali to, isuk mang lek blonjo iki ta aku. Minuman apa to Dik Mintul? Kopi ABC siap minum. Njajal to sampe rasane dhisik. Piye Pakno? Tenan Dik Mintul nang mripat langsung tres. Mosok ta Pakno? Iya, nang awak barang iso sacet-cacet lho Dik Mintul. Kopi ABC siap minum iki, kopi kekinian lho Pakno. Hargane lho ya terjangkau. Praktis, tidak usah diseduh. Ngono ya Dik Mintul. Sing luwih penak neh. Bisa diminum kapan aja dan di mana aja. Masuk Dik Mintul. Cocok juga buat orang yang sudah siap menjadi lebih siap. Jelaya. Tapi mosok macemnya masih tau iki tok Dik Mintul. Yo ora to Pakno. Kopi ABC iki ada dua varian Pakno. Lah lek sing sampean cekel kuwi rasa Chocoma Coffee. Merupakan campuran biji kopi pilihan dan coklat Afrika. Lah lek sing tak cekel iki rasa kopi susu, perpaduan biji kopi Brazil dan susu New Zealand. Loh, mak tinggalan kul mosok sik bakulan susu tadi Mintul. Piye to Pakno kok teko made gailan ni New Zealand. Oh. Luar negeri kono lho. Jos tenan ya Dik Mintul. Samane piye to? Enek minuman meningi koyo ngene kok yo gak gelem ngomong katmang. Aku lagi kelingan iki mang, Pakno. Lah terus ngene iki nak tuku teko ndi Dik Mintul? Gampang, Pakno. Nek supermarket, minimarket, grosiran terdekat lho wis enek kabeh. Lah sampean nyapa kok tekok ngono? Aku arep sampean bareng niki. Aja kuwatir Dik Mintul. Aku yo apa to sing ora kanggo sampean iki. Wis sesuk sama ngomong Pak supermarket karo Pak grosir. Kon nekak nih sak truk ya. Bayuh, lah kok sak truk eram apa peti gados tuh Pakno? Mesisan Dik Mintul, jadi saman gak perlu repot riwari wikolaan ngono lho. Ya wis ngono matur suwun lho Pakno. Si Dik Mintul. Lagi cara bakul yang tengah alas rasa nggo kompor wani iki. Piye to Pakno bakul nek tengah alas sih? Pingku sing tuku lek ya koncone penyok kabeh no. Kok koncone penyok piye to Dik Mintul? Penyok kan kalau ketek to Pakno. Oh iya. Aku lali nak badani penyok ning kono kabeh. Lah nyapa bakal kas bosok iki sing mbok bali neng. Beh. Jeke mudah larisan kok isine maneh. Kok geting aku. Ngerti yo ngene iki berarti sing duwe motor nang gablek dhuwit 6 wagi 6. Halah. Aku asline lho wis krasa. Mangkane to arep nyapu-nyapu iki petong dhisik karo wong wedok, aja sak karepmu dhewe. Arep petong piye? Gendhe mbatang kok ngono kok nyalane aku. Wis pokok aku enggak mau tahu, iso gak iso dhuwitku ndang balekno. Sisuk, Bos. Ngasih sisuk dhuwitku ndang mau balekne. Angur minggat teko omah kene lho, Ni. Wis ra bojo-bojo ra patekne aku.
Arep setengah nanti tole, kalau latihan dialog ini. Cangkemmu rasa sampe lama-lama ngomong, Dut. Itu urusan keluargaku. Ya. Apa ini? Cok, klak lain cong bakno. Sok. Eh, lha emang nyapa to ngono kok usak-usak iki? Kena telak lencong, Mbek. Mbok pangan piye to? Gak ndut panganan dhewe. Wong tuwek iso mbok kon mangan telak lencong lho. Gendeng kok piye? Guyon-guyon, Mbek. Eh, lha wingi dengerin kok macak ganteng arep ngandi ya? Lho, aku saiki kan kerja ning showroom to, Lek. Piye to sampean iki? Showroom? Hei, bosmu jane benih apa ora? Nyapa to, Lek? Lah bocah pekok koyo ngene iso dadi kanyane. Marahi sampean raruh aku lho, Lek. Lah raruh iki masa mataku pece apa piye? Wong gedene sakmene seraruh iki. Maksudku aku duwe keahlian di bidang marketing wis suwi ngono lho, Lek. Jauh ngono dina iki aku dadi golek-golekan showroom sak Kediri. Eh, lawakmu dadi golek-golekan apa bar maling motor to, Lek? Maling motor piye to, Lek? Ya mergo kepinter aku jual beli kendaraan kuwi to. Eh, lha wis showroom ndi e? Masalah. Showroom sapa Moro Ciloko Jaya ning Prapatan kuwi lho. Yuh, yuh. Showroom kok Ciloko wis showroom kok bencana ya jane. Ya mbok patralek jenenge bosku ngono. Bosku kan hobine ciloko to, Lek. Mangkane sampe dikene jeneng showroom. Lah iya. Eh, Lek, tuju aku rene iki mengarepe nekone montormu kuwi lho. Kira-kira mbok dol apa ora? Jane ya pengen ngedol, Ndut, tapi ra penak karo ponakan kuwi. Lah terus montor kayak ngene iki kira-kira payu piro ya? Lek montormu kuwi lek ya, 10 juta ra ngenyang aku. Tak bayar kenceng. Heh, 10 juta? Iya. Tadi patra pekok sini ngaling ngumpul dan buka kasih jelas. Piran, Dut? 10 juta, Bek. Piye? Wis dangkekno kono lho ni. Sowen kowe iki. Beh, beh, dikekne patakmu sigar kuwi. Montore wong iso mbokon ngedol lho. Wingko iso iso wong loro dilebone penjara kabeh iki engko. Wis, iki gek wong lanang capopo, ora pengalaman belas. Wis saiki wong pitung karo aku, Ndut. Oh, ngono, Bek. Ya iya no. Lah montor iki tak urusane dhisik. Engko aku monten ning ndi? Tangga to, Bek. Tantene nang omahku. Tapi ya kuwi aja suwi-suwi. Masalahe montor ki engko slak dikirim karo juragaku nang Bali. Iya ya, Ndut. Boy. Montor koyo ngene dikirim nang Bali. Eh, lek kene. Montor wis enak plate to. Ya enak no, Ndut. Dipasang no, wong arep dituku e. Ngono? Iya. Wis tak pasang sik ya. Aduh. Apa iki? Bensin. Motor kita iki. Piye, Ndut? Bah, tak akoni, Bek. Montormu jan istimewa. Barange lho sik gawan pabrik kabeh. Rucine barang ya akeh, Mbek. Wis, Ndut, aku tak budal sik ya, bintang cair.
aku ngerasa ini kalian so pusing kepala aku. Lah piye duwe arisan salah gunane ngono kae. Ya, Pak. Tas mulo. Hati-hati, Bik. Ya. Monton ini nanti, Dut. Lagi tas digawa bojo mulik karni. Beh, pancane ya pekok. Montor jarak dipasang 4 nomor kok digawa ngalih lho. Ya mbok lah ya urusanmu karo bojomu to. Wong aku rene lebu tuku mulai dagangan sepeda motor. Pancen bojo ra waras kok geding aku. Ya wis ngalih ya, aku tak ndang ngutung mulai dagangan. Timbangku aku diseneni bosku. Malah kelangan penggalan coto aku. Jandut. Kamu ndak ngopo iki? Bek, lek karni mung lebar kok kene, tak semayani sisuk duwite. Lah sampean kok gak diomongi to? Wis genah, Nyok. Karepku ngene lho. Timbang awakmu bingung-bingung golekne duwit ngene bus motor iki. Motormu iki pomo tak susukine piye? Beh, tapi aku ra penak karo lek karni e. Engko dikira cangkemku mencelam mencelit. Wis awakmu rasa mikir karni, Nyok. Karni tak urusane. Wong duit sih mbok gawe kelas ini duitku. Wong ngono ya, Bek. Iya. Wes, montormu kaya tukang pira? 6 juta, Bek. Wes, ki ngene, Nyok. Ki cara montormu tak sisi 3 juta, tapi tak potong 1000. Pinongko kuwi anakane selama montor ki mbok gadekne ning nggonku piye? Jelas ngono gak apa-apa, Bek. Tapi sampean wis petong karo lekane tenan to. Wis awak merasa mikir lekane. Wong lanare nek gunane kok sembarang-barang ngejepne wong wedok wong kuwi. Ngejepne piye to, Bek? Lekane buka-buka bengkel to. Ora payu. Wong tau dandani montore wong lho. Ketiga dijajal, jenenge montor digas kudune nek maju to. Iki lho malah mundur, nek akhire nabrak pagri wong kulon kono. Ambrol to. Lah terus akhirnya piye iki? Ya wong nesu akhirnya diopahi. Kene mak ndandani pagri wong kulon-kulon tek sak pirang-pirang. Malah berarti lek karni asine rasane ndandani mesin ya, Pak. Jane ya iso, Nyok. Tapi duduk mesin motor. Lah mesin opo iki? Mesin jahit. Walah, kok keting aku. Nyok, aku arep takok. Montor iki BPKB-ne nek isik-isik to? Ya jelas ae nek to bek mau montor komplit tok piye to sampean iki. Tak jikone ya. Iya, Nyok, tak anteni. Mas Benjot datang. Iya, Di. Monggo pinara. Tak gawe unjukan dhisik ya. Sesek-sesek dadi lungo kene lho. Wis to sing tenang, lungo dhisik tak gawe nek kopi. Oh ya wis. Jolaya. Aku mambengi mimpi nyawuk tai sa onjot. Lah kok tiba-tiba Pak Benjot rene arep lunasi. Ya alhamdulillah toh. Kena nge nangoni bapak karo Dik Tio. Niki Mas Ben. Ngopo to Diki? Piye to?
iki yo kuitansi pelunasan to. Aku kan mbok DP 3 juta. Lah sing 17 juta wis tak catet nang kene pisan. Saiki nyo ndang ditanda tangani. Ge nglunasi ki opo duit gambar cakil. Aku rene iki malah arep njaluk balen DP. Maksudmu piye to, Jot? DP kok njaluk dibaleni? Sik to di aku tak ngomong. Bakno butuhe bosku kemek 1000. Lah ngono andek to pesen nang aku 20.000. Sepurane sing akeh di. Kae pas budhek ku kumat. Krungu ku iki digembangun gedung. Lah bakno trimo arep digadah umplung. Sik to, Jot. Maksudmu ada umplung piye to? Gembangun tempat sampah ning ngarepe omahe bosku dhewe ngono kuwi lho, Di. Lah alah. Nak trimo nggih tempat sampah botol 500 ya cukup to, Jot, Jot. Ayo, makane aku rene iki mang ngabari awakmu karo njaluk balen DP pisan. Beh. Ngene iki jadi petung cap opo? Lah terus kowe arep njaluk balen DP piro? Lelek butuhku 500, berarti duitku yo balik 2,5 juta to, Di. Wes pisan iki ae aku petung karo wong budek iki. Wah, mbok sing sabar. Aku kurang sabar piye jane. Nah. Lha nyapa to dimu suwi? Rani notara kanggo kok arep untal apa piye? Beh, mbok sing sabar to, Bos, Bos. Isun ya dia. Piyu, cangkeme bokak melocot. Piye to, Ki? Lendut montore, tapi njalukku bayaran biar lo. Gak aku lek mbok cicil. Beh. Piye yo bek lek njelasne? Piye neh? Aku mengi ngalih kok nggone sampeyan iki bosku towil pun terus ra nek kendate. Lah, iso gak iso jam 3 aku kudu kon oleh pedah motor. Lah iki jam piro? Hah? Apa ki? Sak tondut jek tasmu jam 12 sih. Kok gelis jam 4 to? Pancen wilayah kene karo nggone sampeyan gak padha, Bi. Selisih enek 2 jam. Bi, jane lek metu jam ning ndi to, Ndut? Kok iso ngalang-alangi jam luar negeri ya? Patrah iki hadiah ulang tahunku. Lek ngirimi kancaku kok Irak kono lho. Walah, julayak mangkane beda. Lah terus piye ngene iki, Ndut? Piye neh be wong aku kadung oleh motor iki. Iki gak piye tendut? Kok geting aku. Lah terus motor iki lek mulai go pira, Ndut? Alah murah. Mek 15 juta, Bi. Piye. Iki ket biyen apa ngapa kok tendut, Ndut? Kok ngerti anak motor murah malah milih sing larang iki lho. Lah bosku selak muring-muring e, wong e nesu terus e. Orang lebih marahi bos kuwi. Kowe kan biar mesti ngono kuwi, Ndut. Petong karo wong tuwa mesti mencla-mencle. Wis to, Dik. Sing tenang, ora usah kuwatir sampean. Panggah tak kei solusi. Halah. Solusi opo neh? Ngene lho, jajal motor mungkin kok tawakno bakul yo. Wis to lek payune gak 10 juta punjul keperak kendhasku. Tenan pora kuwi? Iya, wis to manut aku, penak.
Yowis nang ngono ndut, matur suwun ya infone. Tapi jenguk baleni lho, pitung karo wong tuwek koyo ngono kuwi mang. Oke, wis ndang budhalo, slak entek engko jamu. Ya ndut. Sik. Kingko nek gandang tak tinggal metu, selak gedisan gendut rene, ciloko aku. Balik cawek rong duit matane ijo e. Pena tinggal metu nyandi ya. Lah. Komplek bare yo lek buka to. Ibu cahe mesti anyar-anyar. Sik. Kira-kira Mbak Bunga kejek ning kono apa ora ya? Aku kangen nek. Oh Bunga, di mana kini kau berada? Kok geting aku. Lagi terne apa piye ta, Bos? Ya lu bicara naik komplek di ini kompleks saat kiri apal kabeh ki. Anak ular maling. Ayo cemaran ya. Apa kamu nikon usket mang tendut? Baik. Nyapa kursi ke bawah kewoy. Kore nih. Sekoy. Damoni ta? Sopo damoni? Wong sik diktokno. Gaplek wingi to tanyo. Kamu kena kue dewa ini kutut sakit-sakit kue emang jani kayak nyapa pengen angin duur ini loh lerai mau harap yang ruwet aku no. Kayaknya pokoknya orang ruwet ya terima harap di ruwet cah untul sik tondut sing tenang lono mungkin lagi nanti sik ora usah wis ben ngene ae mandak engko ya panggah saline kok. Sik to rungokno lek ku omong. Aku ki mung ning kene asli ngenteni awakmu. Alah, ngenteni apa? Genah arep tinggal ngondol nok e. Alah, wong ya sik arepe lundut kan sik iso batal to. Ya batale pergo kenangan aku iki to, raimu. Lah iya. Wis, saiki iso gak iso ndi gorene bagi aku? Iya, ndut. Ki mangkan aku les sesuk 2 juta teko ngene bi wagi 6. Lah perjanjiane awake dhewe, par wedding. No, bagianmu 1 juta. Piye? Lah iki. Kabeh ki mung sewane nyeketan yo. Totale 300. Gung sing nek dulu mah kek. Lho, ya terus sewane motor ki berarti piro, Ndut? 200. Beh, berarti aku nambah 500.000 no iki. Ya iya no, piye to iki?
Sik tondut. Padahal sing duwe motor aku iki. Bagiane kok akeh kowe. Beh, kowe kok panggah peko eto nyok. Rungono ya tak jelasne. Duit 2 juta lek didumong loro iki bagiane pironan? Ya sak jutaan tondut. Terus sewan kostum karo sewan motor piro? 500. Total kabeh piro? 1.500. Bener apa salah? Wih, iya deh bener awakmu, Ndut. Lah iya. Beh, kok geting aku. Wis to manut aku. Petak-petak. Wis ngono tak salin sih aku. Yo ya, Ndut. Lumayan. Ngene kan yo kena tinggi nyanyi 2 jam to, Bos. Bos, iki dekek ndi? Yo dekek nggone kemangne to, Ndut. Oke. Beh. Kok panggah bawa itang hitung itu? Ya, aku nanya ya. Aku mau terus nundut ya, cok kapok. Beres. Wis topo kak sulai enak proyek ini kini. Langsung kabarin aku, oke? Okay? Oke. Beh, gendut mesti kulino. Angger nyile-nyile mesti tak dibalik ning gone neh. Lono iso diwel-wel kok ngene. Kayak sandanganku dhewe to. Lah ngono andene karo gendut kok diitung sewan. Oh, wedus. Hei, Dut, bali kowe. Sik bos, ora repot kau. Kok geting aku. Don. Beneran ki mengawak meneng omah. Walah kowe to bedhe waginem. Dengaren rene, nasabahmu trouble apa piye? Trouble piye to, Ton? Nasabahku lho penak-penak. Wayang anake yo dianaki. Tak sawang-sawang usahamu yo lancar, Nok. Yo lancar to, Mbok. Dhe usahaku kan resmi. Cara niat nulung wong yo nulung tenan. Ora kaya usahane kono, niate nulung tapi mentung. Kok sih dipentungin lo yoke ae? Apa nyapa we? Kok geding aku? Don, senton. Don, aku njaluk banyu ngombe ya. Ya, ngombe apa deh? Bane. Gondel kok malah ceblok.
berarti nginyak reku ireng ngono. Orang ngene, lah sampean nyapa to kok turut kono iki? Apa to aku ngeceki montormu tok? Wah, ngecek montor wong barang. Kudu iku orang-orang mulai ceblok. Don, berarti awakmu yo nampa jaminan surat nikah bareng to? Yo to Mbok De, pokok segala macam surat sing kena iki jaminan kuwi aku wani nampa. Sik to Don. BPKB ngono kae lek jaminane montor to? Lah sertifikat jaminane tanah. Lah terus kuwi surat nikah. Jaminane apa, Don? Nggih jaminan se bojone to, Mbok De. Oh alah, ngono ya. Ya wis, kapan-kapan aku nek butuh duit gede, tak gadekne surat nikah ning nggonmu gak apa to? Kok gadekne surat nikah iso njikuk pura sok. Alah-alah, apa mau rasa njikuk kan aku mungkin jaminan ra masalah. Mosok ngene ra masuk koyo ngene iki. Apa to? Rodok masuk angin aku Mbok Di. Ngene lho Mbok Di, nggih jaminan nak wonge ayu, resik, semok ngono ra masalah. Lah wong jaminan koyo bengkarokan terus nggih blangkrah opo. Tapi karena aku kok koyo ngono to, Don. Enggak suka aku kok geding aku. Oh iya, Don. Aku ki mung rene duwe dagangan montor muni. Lah ndi montore? Lah kuwi. Iki lho jane montor apa kompor to, Budi? Kompor piye to, Don? Montor, Bos. Lah terus kalau ngene iki lho, arep bodol pira? Alah, rasa larang-larang, Don. Tuku 10 juta ae. Astagfirullahaladzim. Iki jane nglindur apa piye to, Mbok Di? Montor kaya kiri njaluk 10 juta lho. Piye to iki? Jos selamat lek madhep idul. Ki mung lho bar ditawa gelut 10 juta. Masalah kowe lho, kok sik percaya karo cangkeme gendut. Bocah iki lho po gablek duit. Gak gablek duit piye to, Don? Wong cah kuwi bar tuku montor rega 12 juta. Persis iki. Heh. Aduh. Jelas entek iki bensinnya. Walah, montor kae to Mbok Di sing mbok maksud. Lah, iya Don, ya montor kae lho, sing regane 12 juta. Kuwi no montor nak nyewa kanggonku Mbok Di. Lah saiki arep dibalekne rene. Hah? Mosok to? Kok geding aku? Lah nyapa kok geding aku? Ya geding kok gendut kono. Kok geding aku? Eh, Dut. Ini bukan naik kono. Lagi. Aja melayu gue. Ha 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 ha!
jane sing badhek wong ki opo ambun iso kaya ngene. Loh, kae ngiseng apa dolanan dakon to? Wong jumbleng sitok kok diseni wong loro iki. Si. Kae sitoke lanang apa wedok ya? Lah nek wedok kok brengosen. Jadi nyapa ini wong iseng kok mbok kiter ya mbok pangan opo piye? Gak iki aku wis marek kok. Ora, wong kowe kuwi lho ngiseng dadak berdua. Piye maksudmu? Lah mburimu apa? Hah? Apa ki? Walah, juga menungso iki mau. Ya tak njarani ra enak-enak wong iseng kowe, ha? Ambas ora kowe. Oke, Bos. Aku Bos. Eh. Aduh, ayo kowe. Bayu, iki jelas kena serangan jantung, Bik. Kok sampai mungkin dimati, awak dhewe wong loro mlebu penjara. Lah terus solusinya piye, Kindut? Pertolongan pertama kudu napas buatan iki, Bik. Yo nang dikeki no. Beh, ojo aku. Napasku lho wis ngepres mbok godak iki terus kat mang. Mana aku no iki? Yo. Yo wis.